Sandal. Siap-siap nih. Telinganya dijembreng. Breng, siap. Siap ya. Ya. Sandal, sandal apa yang enak? Saya hitung sampai 5, kalau nggak bisa kedua jenengan ini tak corek. Apa? 5, 4, iya. Sandal apa yang enak? Sandal wig. Jul. Enggak, harus pakai alasan dulu. Apa alasanmu nggak masuk akal pasti? Apa? Sandwich. Maksud saya sandwich gitu loh. Sandwich itu apa? Makanan dari Eropa. Oh, sandwich, sandwich. Sandwich. Katun. Tanggung we. Tanggung. Sandwich, sandwich. Salah, Jul. Gawean. Lo kene, Jul. Lo kene, Jul. Iya. Wajah nggak bisa lagi, Jul ya. Kita lempar kepada orang jenengan ya. Sandal, ya. Sandal apa yang enak? Apa sing enak sandal iki? Kok malah takut? Ya, aku lah. Aku memberi pertanyaan kepada kamu. Apa malah kamu? Keplok, keplok. Tetep bener sandal apa ora ono sing enak. Ya jalo iki lho sandal ya jalo. Gak iso ngono mau, aku jelas ki angger ngepro. Apa sing jawab sik iso ora? Ya. Ya ora ono jelas ke sik. Mau. Aku rung jelas ke. Aku pembawa acara ning kene kok malah dicur-cur ki wis ora masuk akal. Sandal. Sandal apa yang enak? Itu adalah sandal terasi. Aku udah. Jawabanmu salah, Cok. Jawabanmu salah, sandal enak. Ada dua kesempatan dia gitu loh. Gak bisa, udah salah. Bener urung jaya. Udah, next. Gue sambel orang gawean. Gak iso. Masuk akal, sandal terasi. Ini sambel. Sandal. Goblok. Udah lanjut lah. Nek. Wong Jawa bener, wong Jawa bener. Wes, yo ora ono sandal sing enak. Ya bener. Kok takok. Goblok. Penegasan mau. Bener penegasan. Gawean jol iso jol. Gawean jol. Gawean tepok. Ora iso. Wong Jawa gak apa. Lah ora masuk akal meneh iki. Wes, hasil. Ilmu wae. Pekok ilmu kuwi pekok kuwi. Wah, ramain. Pertanyaan selanjutnya ya. Acur aku. Nyesel aku jadi pembawa acara. Cepet-cepetan. Tangan di meja. Meja. Bangun tidurku terus. Mancing. Goblok. Iki selesai. Kok mancing iki. Sing jawab iki kok aku itu goblok. Terus mancing. Ora iso kan. Ora sakar. Bro, kok sabar. Kowe kok emosional lho, Kang. Sabar dong. Lah ya sabar dong, nek salah corek angus. Ojo ngerti keprak-keprok sik sabar. Iki ben kene sik. Ora wis dhewe kok mancing enak ngono. Jawabanmu apa? Mancing. Salah. Salah. Le, Pak. Gawean. Oke, aku ini ketol lho. Le yo kalem. Opo? Iya. Iya. Kentara. Petempur iki. Lempar. Pertanyaan lempar. Oh iya, aku udah nunggu mau. Pembacaran aku udah nunggu pembacaran. Saya lempar ya karena tadi Kang Pajul nggak bisa. Bangun tidurku terus ngising. Rasa ngising kok, Kang? Ya kalau kroso ngising, dan nek krosone mancing. Bangun tidur. Salah. Salah. Bangun tidur. Salah. Tahajud. Salah. Wis ora masuk akal lho. Sing. Gak. Tangin awan kok. Gak masuk akal. Tangin awan. Langsung mancing. Jawaban yang benar. Gawean Jul. Wong salah kok Jul. Gawean Jul. Ngono kuwi. Yo entek. Gosok terus sekene gosok terus. Jawaban aja asal ngeprok lho Kang. Pembawa acara lho. Nunggu dulu penjelasannya. Nah, sekiranya logis nggak usah di apa-apa yang kalau nggak logis monggo. Ya, oke? Fine. Gini. Remuk aku ning kene pembawa acara. Bangun tidurku terus melek. Oh ya bener kok Kang. Ambekan saya. Gak bisa. Gak bisa. Ambekan pun saat tidur juga ambekan Kang. Kowe nek ambekan koyo turu langsung beng. Kayak lockdown nyawamu. Ambekan saya. Lo logis dong. Gak iso bangun tidurku terus ambekan. Berarti mau turunnya ambekan. Ora ta iso. Ora. Saiki ngene. Bangun tidur kan langsung mulai kan. Lah nek merem jeng ambekan kan bener. Lho berarti lu bangun tidur, kuwi jek melem, jek merem. Ora iso. Bangun tidurku terus melek. Iya, cerah. Berarti ora ambekan. Ambekan emang wis kebutuhane manungsa bendina kowe turu pengising besungkur balik apa tetep ambekan. Oke ngaruh mbek kegiatane. Lanjut wae, iki jelas wis ora masuk akal jawaban udonan kuwi. Mau digawe. Gak iso ngono. Pembacara ajur ning kene suwe. Lanjut. Gawean ngene. Lanjut. Siap ya, tangan di meja. Kok seneng mungkin. Burung, ya. Tahu burung ya? Nah. Tahu burung, Pak? Kurang tahu. Kan burung apa? Emprit gandul, emprit. Ayo burung kayak apa? Kok mleburene malah gendeng aku. Burung? Iya. Terbang tinggi menggunakan badan. Ora wae ora manuk jenenge. Bener. Badan itu udah satu kesatuan dalam tubuh burung itu. Udah nyawanya ada gitu. Tulisan penulis burung gua ora awake kok. Kuwi tulisan burung ngono ta. Ora iso, kuwi mabur iki mong kok. Ora nggo awak. Jul. Awake tinggal rasa kakek bikin. Mesake. Sirahe koplak ngono. Jul. Kowe. Takok iki. Aku iki lho. Jawabanmu salah wis ngono wae. Penjelasanmu ora masuk. Masuk tulisan burung tulisan, itu tulisannya gak mabur, tulisan mabur tulisan ora masuk akal iki lho. Kowe bareng kowe jawab tak lempar. Tak lempar wae hati-hati kowe iso kena wae corengane dekne. Burung terbang tinggi menggunakan sak senenge manuke. Enggak. Tapi gopo? Elah. Sak senenge. Aku ora perlu ndungoke penjelasanmu ya. Ora perlu penjelasanmu. Jelas kok. Gawean to. Iya. Ini Kang, masjid ini Kang. Iya. Iya. Burung terbang menggunakan semangat. Nerbang sikil. Loh, udah dibilangin. Awak badan, sikil, endas, suwiwi itu sudah satu kesatuan menjadi seekor burung. Jadi nggak perlu dibahas, perlu itu. Lah ngono nang jero-jerone apa nggo paru-paru, apa nggo jantung, apa nggo usus, apa nggo kuwi omonganku. Omonganku Jon. Ya kesatuan mana? Gak iso, ora iso. Paru-paru digowo lah sapa kapan iki aku. Plastiknya nek cangking. Mana mabur. Paru mabur. Apa. Aduh, paru-paruku ketinggalan. Paru-paruku ketinggalan. Paru ora masuk akal. Menggunakan semangat. Coba bayangkan ya, kalau burung terbang itu tanpa semangat. Males. Ya. Tapi akeh nggo suwiwi. Apa nggo? Suwiwi juga satu kesatuan dengan tubuh burung itu. Lah iya, betul nggo suwiwi. Suwi pite. Sekolah ini Ora sekolah. Masa akal lo ya dengan semangat. Kamu bayangkan kalau nggak semangat, Kang, ya. Tenang, Kang, kalem, Kang. Aja bayangin nek kalau. Bayangkan kalau mama gak semangat ya tubuh burung nih. Ah, mau ke terbang ke atas ah. Tok. Nggak semangat, kalau harus semangat. Udah, terbang. Tapi kan kalau nggak semangat aja. Kalau nggak semangat, Tapi nak semangat langsung ini apa yang bur? Itu udah satu kesatuan. Praktekan. Nggak bisa, mau keprok aku mau. Lanjut aja, next. Ya, ini pertanyaan banyak banget ini, ya. Gigi nempel di Ayo cepet-cepet pas lah aku. 5, 4, 3. Kalau nggak bisa saya hitung sampai 5 sampai 1 ya. Kalau nggak bisa jenengan kedua tak corek loh. 5, 4, ya. Ah, sebenarnya nomor saya lah. Sementing. Salah bener ngono sih. Perkara aku sekali sih. Apa, Pak? Langsung. Pertanyaannya tadi. Gigi nempel di wes mau. Saya kan ngobrol saya. Saya proses. Mana mama tuh? Bener tuh. Ya tak ulang lagi ya. Gigi nempel di Gusi ya. Kesatuan. Standar. Jawaban wong standar ya. Jawab hancur. Gawean. Wayah. Ini wakah iki. Wah, iya be. Wah. Lagi kan. Lempar. Cerita itu. Gigi nempel di dari gigi apa kuwi? Malah takok. Aku mulai pertanyaan kan jawabnya apa sih dengan takok. Gigi nempel di ning kene. Lah kok ning kene untune gigi geraham, gigi bungsu, gigi taring, gigi Kakek ngomong jawab. Terus gigi nempel di mana-mana. Untune sapa Mas itu? Lho Kang, kamera. Lho Kang, kuwi gulungmu apa pungkrukmu Kang? Lha napa Kang? Lah kok puta-puta Kang? Apa kuwi? Lho lah untung jebul. Ora masuk akal jawabanmu iki. Kesatar cangkem. Kesatar cangkem. Goblok. Keren aku. Jelas gawean tuh salah. Salah. Gigine. Wes Kang mesake Kang. Iya. Kos bulut. Jawabannya itu gigi nempel di kaki. Kok iso? Bentar. Saya kasih alasan. Saya sebagai penanggung jawab semua barang. Kaki sapa kuwi? Bentar kok malah tanya. Gigi itu nempel di kaki. Lah kaki? Ya bisa kaki karena apa? Ayo. Ketempelan gigi. Enggak. Kalau kanan, kaki kanan nih. Rem. Bentar loh, bentar belum nih. Kalau kanan rem. Tangan kiri kopling. Tangan kiri kopling. Tangan kanan gas. Kaki kiri apa? Kaki kiri apa? Gigi. Nah. Ya udah jawabannya gigi. Persneleng. Ora sik ora iso tak bantah. Vespa. Pneumatik. Klok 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 klok. Ini tangan lho, Kang. Berarti gak kabeh motor ya. Iya toh. Pneumatik. Lah mobil apa yang gue niku? Mobil kene. Iya. Kene. Salah, Kang. Salah. Saya. Pasti kena blok. Enak. Saya nggo tangan. Bro. Oh pertanyaannya habis. Pertanyaannya habis. Skor. Skor untuk Wanjrek. Sedangkan Kang Panjul Ayo dhewe. punya skor 571. Berarti dalam kesempatan ini Ora masalah menang aku. Wanjret 572. Wak Panjul karena beda tipis 571. Tiga no. Satu. Eh, mbui loro. Kok nyang iki? Wani piro poin mbui loro poinku? Loro, loro. Konsekuensi yang kalah sesuai dengan gesek-gesek kita tadi di belakang. Ngene mau. Yang kalah tetap kena hukuman. Pusat. Pasti. Pusat ini nggak polisi nggak tentara. Oh, lari. Lari. Lari, ayo lari. Jadi khusus kamu ini ya. Ketua ini. Tuh, pak toh. Sah. Mana orang? Ya, sampai di sini saja perjumpaan kita dalam kuis Katul Kuis ya. Sampai jumpa kembali dalam season berikutnya. Sampai jumpa kembali di lain waktu dengan kita bersama ya. Semoga kita juga dalam konten ini bisa menghibur kalian semua. Cukup ini saja. Terima kasih untuk Wanjret. Oke, siap. Terima kasih untuk Kang Panjul ya. Ya, salam. Ya pokoknya gitu aja. Terima kasih. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Saya Wak Katul, Wanjret dan juga Kang Panjul undur diri dari hadapan Anda. Terima kasih dan juga sampai jumpa. See you next time. Woo!